Sugeng injang kawula badhe nglajengaken maos purwaning dumadi nggih menika saking purwaning dumadi ingkang kaping 3 Ibu Sarah sedo lan kasarekake barang yuswane Ibu Sarah wis 127 taun ya samono iku yuswane Ibu Sarah. Ibu Sarah banjur sedo ana ing Kiryat Arba yaiku Hebron ing tanah Kanaan. Romo Abraham tumuli lumebet lan ngaduh-aduh sarta muwuni Ibu Sarah. Sawise mangkono Romo Abraham tumuli jumeneng lan nilar garwane kang sedo iku sarta rembagan karo Bani Het pangandikane. Kula menika tiyang ngamonco saha neneka wonten ing antawis panjenengan. Keparenga kula nggadahi pakuburan pamijen wonten ing tanah panjenengan menika. Sepados kula saged neteraken lan ngubur semah kula ingkang tilar donya menika. Wangsulane Bani Het marang Romo Abraham. Panjenengan mugi miyarsakaken atur kula duh bendoro. Panjenengan menika wonten ing tengah-tengah kula ngriki kados dene raja agung. Milanipun sumangga ingkang sedya kula aturi nyarekaken wonten pakuburan kula ingkang pilihan. Mesti mboten wonten panunggilan kula ingkang kawratan. Pakuburanipun panjenengan agem nyarekaken ingkang sedya. Romo Abraham banjur tumelung ana ngarepe Bani Het penduduke tanah kono sarta padha dipangandikani mangdene. Menawi panjenengan sedaya sami sarujuk kula ngubur tiyang kula ingkang tilar donya, sumangga kula aturi mirengaken tembak kula. Kula mugi panjenengan tembungaken dhateng sedherek Efron bin Zuhar supados kula dipun paringana kagunganipun guwa ing Makpela ingkang kapernah wonten ing pungkasaning pasitanipun. Guwa menika kaparingna dhateng kula sapintena reginipun supados kenginga kula damel pakuburan pamijen wonten ing tengah panjenengan ngriki. Ing nalika iku Efron meneri linggih ana ing satengahe Bani Het. Efron wong Het mangsuli marang Romo Abraham keprungu dening wong-wong Bani Het dening kabeh wong kang padha nekani ing gapurane kutha. Ature, sampun to duh bendara kula, panjenengan piyarsakaken atur kula menika. Pasitanipun dalah guanipun ingkang wonten ngriku kula aturaken dhateng panjenengan. Kula aturi ngagem wonten ing sangajenging para tiyang bangsa kula menika kula caosaken dhateng panjenengan. Kula aturi nyarekaken ingkang sedha. Romo Abraham tumuli tumelung ana ing ngarepe penduduk ing tanah kono sarta ngandika marang Efron karungu dening wong-wong mau, menawi sami dangan mugi atur kula menika kapiyarsakno. Kula badhe ngaturaken arta pangaosipun pasiten mugi karsa ngampeni ingkang tilar donya lajeng badhe kula betah wonten ing mriku. Efron banjur mangsuli marang Romo Abraham ature, ah bendoro, kula aturi nyasaaken atur kula pasitan ingkang namung pangaos sekawan atus sekel seloko menika raksanes menapa menapa tumrap kita. Mbok ingkang sedha gumunten panjenengan sarekaken kemawon. Romo Abraham banjur ndahar ature Efron sarta Efron dibobotake duit pangajine lemah kaya kang dipratelake lan dirungu dening wong-wong Bani Het mau.
400 sekel seloko kang laku tumrape dagang. Mangkono palemahan Efron kaula ambali malih. Mangkono palemahane Efron kang ana ing Mahpela ing sawetane Mamre. Palemahan dalah guane kang ana ing kono, dalah sakae wit-witan kang ana ing palemahan mau ing sawewengkone kabeh. Iku kapasrahake dadi kagungane Romo Abraham sineksanan dening Bani Het dening wong-wong kang padha nekani ing gapurane kutha. Sawise mangkono Romo Abraham banjur nyarekake Ibu Sarah ana ing guane palemahan ing Mahpela ing sawetane Mamre, yaiku ing Hebron tanah Kanaan. Mangkono palemahan dalah guane kang ana ing kono kapasrahake dadi kagungane Romo Abraham dening Bani Het kadadekake pakuburan pamijen. Kawula lajengaken mas purwaning dumadi ingkang kawan ikut polo kramane Romo Iskak. Ana dene Romo Abraham iku sepuh lan akeh yuswane sarta tansah diberkahi dening Sang Yahweh tumrap sakabeh kabeh. Romo Abraham mau dawuh marang tuwa-tuwane abdine kang dipracaya nguasani kabeh kang ana ing daleme pangandikane. Tanganmu tumpangno ing sangisore cethikku supaya kowe sumpah demi Sang Yahweh alai swarga lan bumi ana ing ngarepku kene yen anakku ora bakal kok golekake sisian saka panunggalane bocah wadon anake wong Kanaan kang tanahe dak nggone iki. Nanging kowe menyang tanah asalku lan ing panggonane kulawargaku golekno jodho anakku Iskak. Abdi mau banjur matur, mbok menawi tiyang estri wau mboten purun kula beto dhateng tanah ngriki, menapa ingkang putra Iskak kula beto wangsul dhateng tanah ing leluhur panjenengan? Nanging Romo Abraham dawuh marang kang abdi, koma aja pisan-pisan anakku kok balik ake mrono. Sang Yahweh Allah ing swarga kang wis nimbali aku saka ing omahe bapakku lan saka tanah kulawargaku kang wis paring pangandika marang aku malah nganggo supaos. Turunira bakal sun paringi tanah iki. Iya panjenengane iku kang bakal ngutus malaikate lumampah ana ing ngarepmu. Temah kowe mesti bakal bisa ngolehake jodho anakku saka ing kono. Ewadene saumpama wong wadon mau ora gelem kok ajak mrene, kowe luar saka sumpahmu marang aku. Mung pomo anakku aja kok balekake mrono. Abdi mau banjur numpangake astane ana sangisore cedike Romo Abraham bendarane banjur sumpah ing bab prakara iku. Abdi mau tumuli ngawesake untane bendarane 10 banjur budal nggawa peni-peni raja peni kagungane bendarane. Parane njujuk menyang Aram Mesopotami ing kutane Nahor. Ing kono unta-untane dijerumake cedhak belik sanjagane nagara. Ing wayah sore lancine wong wadon padha metu ngangsu. Abdi mau tumuli matur, duh Yahweh Gusti Allahipun bendoro kawula Abraham, ing dinten menika kawula mugi paduka parengaken saged ngrampungi damel sarta mugi karsa paring sih kamirahan dhateng bendoro kawula Abraham. Lah kawula mapan wonten ing sacelaking belik menika. Para anakipun estri tiyang ing kitha mriki sampun wancinipun medal badhe ngangsu. Mugi keparenga kalampahan kados mekaten. Pundi lare estri ingkang kawula tembungi? Mbok junmu kok dingklokake
aku cak ngombe mongko lajeng mangsuli sumangga kula aturi ngunjuk malah mongko panjenengan ingin badhe kula ombeni pisan supados inggih menika ingkang paduka calonaken kangge abdi paduka eska makaten anggen kawula badhe sumerep bilih paduka sampun paring sih dhateng bendoro kawula. Kacarita abdi mau durung nganti rampung anggone ngunjuk lah tumuli Ribkah metu. Ribkah iku putrane Rama Betuel, putrane kakung ibu Milka, garwane Rama Nahor sadereke Rama Abraham. Kalawan manggul juni. Bocah wadon mau ayu banget rupane, isih perawan durung tau diwori puru wong lanang. Banjur mudun menyang ing belik sarta ngiseni june nuli bali menggah. Abdi mau banjur metokake sarta ngucap ngger aku weneh ana ngombe banyu ing junmu iku satidik bae wangsulane bocah wadon mau sumangga panjenengan ngunjuk june enggal diudunake kasangga ing tangane sarta abdi mau ditulungi anggone ngombe. Sawise tutup anggone menehi ngombe banjur ngucap unta panjenengan inggih badhe kula padosaken kaya pisan supados sami saged ngombe ngantos kula. June inggal disuntak ing polahan tumuli bali lumayu menyang belik golek banyu maneh mangkono anggone golekake banyu untane kabeh. Ana dene wong mau tansah nyawang marang bocah wadon kalawan meneng arep nyumurupi apa sang yuwah wis ngolehake gawe anggone lelungan iku apa durung. Kacarita bareng untane wis padha wareg anggone ngombe abdi mau tumuli butuh ali-ali emas bobot setengah sekel lan gelang sepasang bobot 10 sekel emas kanggo tangane bocah wadon mau. Kalawan ngucap kowe iku anake sapa nggih aku mbok kok kandhani apa ing omahe bapakmu ana panginepane kanggo aku sakonco. Wangsulane bocah wadon marang wong mau kula menika anakipun bapak Betuel putranipun Mbah Milka patutan kalian Mbah Nahor sarta calakune maneh ing griya kula kathah dami saha tetedhan kewan lan ugi wonten papan pasipengan ing kono abdi mau tumuli jengkeng lan tumungkul ana ing ngarsane Sang Yuwah sarta nyebut pinujiya Sang Yuwah Gusti Allah bendaraku Abraham kang ora ngingketi si kasetyane marang bendaraku sarta Sang Yuwah wis nuntun lakuku ana ing dalan kang anjok ing daleme para sadereke. Sawise iku bocah wadon banjur lumayu aweh weruh marang ibune bab kang mentas kelakon mau. Ana dene Ribkah mau duwe sedulur lanang jenenge Laban. Laban mau banjur lumayu metu metokake wong mau menyang ing belik. Awit bareng weruh ali-ali lan gelang kang ana ing tangane sadulure lan sawise krungu kandhane Ribkah sadulure mangkene. Warna-warna kandhane wong iku marang aku. Laban tumuli metokake wong mau. Ketemu isih ngadeg sanding untane ana ing sacedhake belik banjur calatu. Sumangga sedherek ingkang binerkahan dening Sang Yuwah, kenging menapa panjenengan wonten ing jawi kemawon? Panjenengan sampun kula tataaken panggenan lan kula sampun cecawis papan kangge unta panjenengan. Wonge banjur mlebu ing omah, untane padha diujuli lapake lan diwenehi dami sarta dipakani. Wonge lan kabeh wong kang melu padha dicupukake banyu kanggo wisuh sikil. Nanging bareng disuguh mangan,
wong mau banjur matur. Kula mboten badhe nedha menawi dereng ngaturaken keperluan kula pangucape laban. Sumangga panjenengan lairaken. Wong mau banjur pratela, kula menika abdinipun Bendoro Abraham. Wonten sang yuwa sampun berkahi bendoro kula ngantos kelangkung-langkung, ngantos dados tiyang sugih. Dene dipun paringi sang yuwa mendo saha lembu saloko tuin mas abdi jaler lan estri menapa malih unta saha kulti. Sarta bendoro kula putri Sarah garwanipun bendoro kula nalika sampun sepuh babar putra kakung patutan saking bendoro kula menika sampun dipun paringi samukawis kagunganipun sedaya. Wondene bendoro kula sampun mundhut supaos kula. Anakku pomo aja kok golekake jodho wong wadon panunggale anake bangsa Kanaan. Kang tanahe dak nggone iki. Nanging kowe menyang ing omahe bapakku lan ing panggonane sanak kakangku. Golekno jodho anakku. Kula lajeng matur dhateng bendoro kula. Mbok menawi larenipun estri mboten purun kula bekta. Pangandikanipun dhateng kula malih. Sang Yuwah kang tansah tak bertani ibu bakal mutus malaikate nyarengi lampumu. Temah kelakon anakku kok golekake jodho saka kulawargaku lan saka omahe bapakku. Bisa muluar saka sumpahmu marang aku. Ya iku samangsa kowe wis kelakon tekan ing tanahe kulawargaku, mongko kowe ora oleh nggawa bocah wadon. Kowe wis luar saka sumpahmu marang aku. Wondene sareng lampah kula ing dinten menika dumugi sacelaking belik kula lajeng nunjuk. Duh ya Allah, Gusti Allahipun Bendoro Kawula Abraham, paduka mugi karsa damel supados anggen kawula kekesahan menika angsal damel. Kawula wonten ing ngriki mapan wonten ing sacelaking belik menika. Mugi keparenga kalampahan mekaten. Pundi prawan ingkang medal badhe ngangsu. Samangsa kula tembungi, aku aneh ana banyu sakitik saka ing jonmu. Mongko wangsulanipun dhateng kula. Sumangga panjenengan ngunjuk dalah unta panjenengan inggih badhe kula umbeni. Inggih lare menika wau ingkang badhe dados jodhonipun putranipun bendoro kawula miturut pitedah paduka. Mongko sadaringipun rampung anggen kula munjuk ing salbeting batos lahripkah. Kledang-kledang dateng sarta manggul junipun mandap dateng belik pasus toyo lajeng kulo tembungi. Ngger, bo aku kok wenehi ngombe. Sanalika lajeng ngandapaken junipun kalian wicanten. Sumangga panjenengan munjuk dalah unta panjenengan inggih badhe kulo ombeni pisang. Kulo lajeng ngombe. Unta kula nggih dipun umben pisan. Kula tumunten pitaken. Kowe iku anake sapa? Wangsulanipun. Anakipun Bapak Betuel, putranipun Mbah Nahor, patutan saking Mbah Milkam. Lajeng kula nggeni sesupe ing irungipun saha gelang ing tanganipun. Kula lajeng jengkeng saha tumungkul sujud wonten ing ngarsanipun Sang Yuwah. Sehong luhuraken Sang Yuwah, Gusti Allahipun Bendoro Kulo Abraham, ingkang sampun ngirit lampah kulo wonten ing margi, ingkang leres, supados kulo saged mendhet anakipun estri, sadherekipun Bendoro Kulo menika kangge putranipun. Dados samangke, menawi panjenengan sami karso nandhuaken katresnan, saha kasetyan dhateng Bendoro Kulo, mugi karso paring katrangan dhateng kulo. Dene saupami mboten, kula inggih kaparingana katrangan supados kula saged tumulah maniwa utawi panuwun. Ing kono laban karo Betuel padha mangsuli. Prakawis menika pinangkanipun saking Sang Yuwah. Pramila kula sami mboten saged matur menapa-menapa dhateng panjenengan. Ingkang awon menapa ingkang sae.
Lah menika Ribkah wonten ngajeng panjenengan, panjenengan bekta, lajeng panjenengan bidal dadosa garwaning putranipun bendoro panjenengan nyondongi dawuhipun Sang Yehowa. Kacarita bareng abdine Rama Abraham krungu tembung mangkono mau tumuli sumungkem konjem ing bumi ana ing ngarsane Sang Yehowa. Abdi mau banjur ngetokake barang peni-peni saloka lan emas apa dene sandangan endah kabeh diwenehake marang Ribkah karo dene sedhereke lan ibune ya padha diaturi bareng kang adi-adi. Sawise mangkono banjur padha mangan lan ngombe. Si abdi dalah para kantine sarta padha nginep ing kono. Esuke bareng wis padha tangi, si abdi tumuli celathu. Kula mugi kalilanono mantuk dhateng dalemipun bendoro kula. Nanging sadurunge Ribkah lan abdine padha mangsuli. Mbok inggih larenipun kajengipun taksih wonten ngriki rumiyin antawis sedasa dinten. Sasampunipun sumangga karsa menawi badhe bidal. Nanging wangsulane kula sampun panjenengan penggak amargi Sang Yehowa sampun damel kasiling lampah kula. Kula panjenengan lilani wangsul dhateng bendoro kula. Wangsulane saenipun penduduk dipun undang saha dipun takeni piyambak. Ribkah tumuli diundang sarta ditari. Kowe apa gelem melu tamu iki? Wangsulane inggih kula purun. Ing kono Ribkah sadulure banjur dililani budal karo inyane bareng karo abdine Rama Abraham dalah kandine. Ribkah disangoni berkah tembunge. Duh sedulurku, kowe muga tangkartu mangkara dadi ewon leksan sarta turunmu bisa ngrebut gapuraning mungsuhe dadi dagake. Ribkah karo para bature wadon banjur toto-toto tumuli podo budalan podo nunggang unta ngetutake si abdi. Mangkono si abdi anggone nggawa Ribkah lan banjur mangkat. Ana dene Rama Iskak mentas rawuh saka ing belik Lahai Roy amarga dedalem ana ing tanah Negeb. Nalika Rama Iskak anuju ameng-ameng ana ing ora-ora beneri ing wayah lingsir kulon bareng mulat ningali ana unta-unta teka. Ribkah ya mulat weruh Rama Iskak banjur mudhun saka ing untane sarta celaku marang si abdi. Sinten ingkang lumampah ing ora-ora mapak dhateng kula lan panjenengan menika? Ature si abdi. Menika bendoro kula. Ribkah banjur nyandak kudungi sarta dianggu. Si abdi tumuli nyaritakake marang Rama Iskak sabarang kang wis dilakoni. Rama Iskak banjur nganti Ribkah menyang ing karupe Sarah kang ibu dipundhut garwa lan kangen ditresnani. Mangkono Rama Iskak anggone kalipur sasedane kang ibu. Mekaten kawula sampun maos purwaning dumadi. Dumugi purwaning dumadi ingkang sekawan libur. Lan kawula badhe nglajengaken maos purwaning dumadi salajengipun inggih menika purwaning dumadi selangkung wonten ing wekdal candhakipun. Matur nuwun.